Cemilan enak, murah, simpel. Gawe ide dodolan jajanan kaya iki cah, bahane murah, enak, tur simpel lho gaweke. Ayo gawe. Siapno tepung kanji, terus dicampur kaya Royco. Bariku terus dicampuri banyu. Udek-udek kae cah sampai kecampur rata. Nek wis rata sisihno dhisik ya cah. Bar ngono terus siapno adah. Kopyok endhog sitok. Nek wis nyemplung ning jero adah, terus langsung ae dikopyok tambahi Royco. Piye, simpel to? Bar ngono langsung ae panasno teflon ning dhuwur kompor. Olesi wajan teflon iki nganggo mentega cah. Langsung ae dijegurno endhog kopyokan mang. Terus diputer-puter ngene ben rada-rata. Nek wis rata, lagek glepung iki disorno pisan cah. Bariku kei topping sesuai selera. Kita kei balado, jagung manis karo saos. Iki saus pedes cah. Nek ketok wis garing utawa wis mateng langsung gulung ae kaya ngene cah. Kuwi iso ora? Sesuk jajal ndang gawe yo. Cilongku wis mateng, ayo mangan. Lho dicokot cewal-cewel ngene enak ra karuan cah. Iki yo iso gawe ide jualan didol sewuan. Piye cah?